Halo SpongeBob, aku ajari sapa kuwi Punakawan lan siselahe Punakawan, Semar, Gareng, Bagong lan Petruk. Aku gak weruh sapa kuwi Punakawan. Sing pertama iki jenenge Kailura Semar Brodronaya utawa disebut Semar. Kuwi jeneng tokoh Punakawan paling utama ing pewayangan Jawa lan Sunda. Tokoh iki dikisahno pengasuh sekaligus penasehat para kesatria ing pementasan kisah-kisah Mahabharata lan Ramayana, yakuwi Pandhawa 5. Tokoh Semar ingkang nomor 1 ditemukna ing karya sastra zaman kerajaan Majapahit ingkang judule Sudamala. Selain kuwi, bentuk kekawinan kisah Sudamala dibahat dadi relief ing Candhi Sukuh ingkang berangka tahun 1439. Semar dikisahno dadi abdi atau tokoh utama cerita Sudamala, yakuwi Sahadewa ing keluarga Pandhawa. Ing nomor 2 iki jenenge Gareng. Jeneng lengkape Nala Gareng. Asal usule saka Nala Khairon utawa becik. Gareng kuwi anak Semar ing berarti pujaan. Nala Gareng kuwi wong sing pinter wicara. Gareng iki anak angkate Kailura Semar Brodronaya. Bapak asline ya kuwi Raja Gandharwa. Gareng iki pernah dadi raja ing Parangguwiyayang ingkang gelare Pandhu Pragala. Pas jaman kuwi Gareng pernah ngalahke Prabu Welgeduwelbeh, raja ing Borneo. Pas jaman kuwi Gareng rupane ganteng, nanging pas deknen topo lan ketemu Bambang Panyukilan, deknen geger lan duel lan lurune kalah kabeh. Lan hasile deknen raine babak bunyak lan rusak kabeh. Pas momen kuwi lah Bathara Ismaya utawa Kailura Semar Brodronaya kuwi nglerekke lan lorone kagum kalian Bathara Ismaya lan lorone njaluk timong dadi anak lan kestriya luhur berbudi ingkang luhur. Ketelu iki jenenge Petruk, tokoh Punakawan ing pewayangan Jawa ing pihak keturunane Trah Witaradya. Petruk kuwi disebutna ing kitab Mahabharata. Jadi jelas Petruk kuwi dunia pewayangan merupakan gubahan asli Jawa di ranah Pasundan. Petruk luwih dikenal ingkang jenenge Dawala utawa Udel. Petruk kuwi asal usule saka anak pendeta raksasa ing pertapaan ing ngisor segara Bengawan Salantara. Petruk jeneng asline Bambang Pecruk Panyukilan. Ing Melalang Buwana deknen ketemu dengan Bambang Sukodadi yang pertamaan Buluk Tikba ing padepokan kuwi atas bukit lan nyoba kekebalane. Loro-lorone kuwi langsung ngadu kekuatan utawa duel. Ing momen kuwi Kyai Ismaya utawa Semar ingkang sandingi Bagong langsung lerekke lan ngei petuah. Amarga petuah becik kuwi Petruk ngabdi utawa berguru ing Kyai Lurah Semar utawa Kyai Ismaya. Sing kepapat iki jenenge Kelurah Bagong. Bagong jeneng salah satune ing tokoh Punakawan ing kisah pewayangan ing berkembang ing tanah Jawa Tengah lan Jawa Timur. Tokoh iki dikisahno dadi anak bungsune Kailura Semar utawa Bathara Ismaya. Bagong iki dikisahno anak bungsu utawa anak angkat paling bungsu Kailura Semar utawa Bathara Ismaya. Bagong iki sosoke cokmah clemo utawa asal ngomong, nanging tingkah lakune becik. Bagong iki kalebu Punakawan ing dadi pengayuh utawa pengasuh Pandhawa 5